cara perahu. Ora mudah tenggelam. Ayo, Mbak Elisa. Coba kaya apa? Nggih. Hormati men jumeneng. Ya. Nangis. Mbak Lisa ngagem jilbab, wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya Mak. Aja ngaten to Mak Cange Yuli, mbok aku grogi, jujur banget aku grogi, mau joget grogi, hadir di antara para hadirin para pamiarsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi, wangun apa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu. Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Iya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho, ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam piro to? Meh tengah 12 biasane ngantuk wisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku gak enak. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem-maem gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok is apal to. Angger cah loro ketemu. Mesti suasanane ngene iki. Pripun ya Bu, niku ngaten niku secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital. Lajeng jarang ketemu, kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku Ramaido Elisa. Waiting tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting tresen. Ya iya. Jalanten saking kelenten apa? Waiting tresen because margi kulinten. Waiting tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak peling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki lho Lah aku dikroyok aku. Ren diwangi Ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak, nuwun sewu, ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke, pripun?
pripun? Riyen Bahasa menika. Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia, Adam Ya. kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah nggene omah-omah ki putrane iki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya to. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki, Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Bagaimana niki? Nah, jenengan sebagai kiai, Mbah. Jenengan niku sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun. Dan sampai enten niku. Betul. Tidak mriki, Saya Mbah. juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Alah. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya, Bu. Tak omongin. Sa. Kosek. Apa aja Bukesi malah Elisa. dalam. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono ki lho. Mbah, Lho ki diajeni karo santri-santrine lho. adek kudu ngaturi Mbah Hasim. Nggih, Mbah Hasim. Aku pokoknya orang marem nek Mbah Hasim tidak mriki. Tidak mriki, Mbah. Harus memberikan jenenge howong nggih Bu. Dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya, Bu. Iya. Kita akan Tak omongi Mbah Hasim iki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenengane pun kondang, pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoknya aku ora trimo. Lek Mbah Hasim rong tindak mriki arep tak klarifikasi, Mbah. Ayo Mbah tindak kula parani lho, Mbah lek mboten kersa. luar biasa kersa lho. Ayo, Mbah. Mbah Hasim. Dewa Teratawanta ya mungune endra. Wonten ingkang tanpa pindan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Wis to didaya wanita cerewet to kaya ngopo lek diglembok manut Mas Cahya. Nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro. Niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneh wong siji gedine kaya ngono mosok arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sik jenengan wingi Aku ora ngewangi jenengan, Nggih. tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Was kasunyatan mari aku wis kadung pengen iki repot. Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula, enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih, ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada ora patek wani. Mbah Hasim, Dalem. nyuwun sewu, Mbah. Nggih. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged to ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, sing lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mungkin kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindan. Mergo wong lanang kuwi kridone duweni gragas. Tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi iki. Cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragasne iki. Rungokno. Aku yo lagi iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku ki tak cepot nang kono Mas Cahyo mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki berarti satu untuk selamanya nggih. Oh ngeten Mbak Arisa nggih. Mulane jenengan lek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik.
Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung rapat kepenake. Oh nggih. Nggih, nggih. Nggih Mbak Sempah kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Kiai iso tunggal. Jenengan kok iso manut mawon to? Mosok kiai bengoki lho. Lah mosok kiai kondang. Lah jenengan kiai kondang mosok kalah karo sinden ora. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Merdion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Tepok kene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku mulih ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa iki. Sakniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Nggih. Lah aku ki seneng aku nembang wong dhewe. aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene be dadi mak comblang ya iki. Penonton-penonton iki mbah sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Soyo, hobiku niku selendang biru Mas Soyo. Selendang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Aku mergo pleke karo kene. Oh nggih. Oh, karo kene wae. Jenengan kalih anu Bugesi pleke. Duet. Iya maksude kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku. Duet Mbah Aku ki Yai. penyanyi dangdut masalahe ngono. Mulane sadurunge ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko. Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lho kuwi luar biasa. Saderenge nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Mergo kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho dicawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Sembah nuwun nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nggih. Matur nuwun Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik, Bugesi neng kono karo Mbak Elisa. Nuduhke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Selendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak kita rukun ya El ya. Selendang songo, ayo. Kita tukarane sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu, udah. Gawe mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku barang tak rasa-rasake ya. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisui terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon niku. Yo ben to ora. Yo Mas Dwi yo selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarane Sukesi dan juga Elisa. Yeah. Rukun Lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bukesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan. Kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasi mboten. Iki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Ya. Monggo selendang biru Mas Dwi. Katur Mbak Hasim, monggo sugeng laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Mesra
Imam apa Mbak Wek? Pompong rukun lho. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wek jan luar biasa ya. Hamung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono ya kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya, gregel-gregel. Ngenaki hati. Batin setiamu Kur selendang tetapan janjimu selendang Dek. Hanya janji. Suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan ayo. Nggih, No. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah. Alah. Selendang. Selendang biru. Biru. Hemong. Ngenaki hati. Neretekan Pak Cahyo. Dek. Mayu. Aku dingonokne rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mulo nggih perlak aku. Batin setiamu. Kur selendang Pak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Sudah puas ya?
Nggih, Bu Gesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahya. Nggih, no. Oh, nggih, Pak menapa? Dasar kala wau ngersakaken Nggih. Sri Huning. Oh, Sri Huning, oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 500. Niku wonten tulisane ngate. Nggih, estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500. Lah, Kula niku. tampi nggih, Pak Pak. Dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur sembah nuwun. Niki kula padha-padha. salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah nuwun, jan. Pak. Lek karo Kyai Kakung le bekti nganti tujune ora roh ae. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Nggih, Dalang no. itu juga guru. Ah. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera, Mbak, aku ora ayo. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Nggih. Pak Dasar mungkin ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh iki? Stop. Loh Pak Dasar kan piyayine halus lembut. Nggih. Iya. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih. Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Nggih. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Umi juga salim. Mungkin juga malah gini. niku lek anu ngambung tangan kula Nah, nggih. Umi, Winong, Pinong, sami. Birgita. Birgita, Sami nggih. kok Bu, kula nggih salim biasa. Nah, Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Ah iya. Lho pancen Elisa jarak kok sing senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, Amin, ndang amin. rabi ngono lho. Amin. Oh, Nek rapi iya. jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulen. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ayo. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kowe. Kene iki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono, Oke. 500 kok langsung ora. Sapa ngerti sok lek ulang tahun SMA 1 sok wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri kang Listieng warni Sri Huning Mastika Tuban maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Suralawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Sirolawe. Oh, Putra Kanjeng Lek Siralawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun perso. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Apa? Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun perso ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Sirolawe. Nah, iki aja nganti kleru iki. Druk perang brong. Ayo. Ayo. Tak prangkung bajana kara bebela wirat Pak kula kalian ajeng anu matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak dari
kira-kira 2 kilo, 3 kilo niku pedagang sedanten. Nggih. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan, terutama sik bakul lampu, yo nggawa mic barang. Tulung ki bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Napa? Ben perjalanan jenengan aman. Kuwi tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to. Lah ya aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktunipun ngapunten, dados rada randat. Tur ya niki wau saking anune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol ya mampir. Mbak mancing riyen ana pentol. iya itu apa bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang akeh banget. Oh kuwi penting kuwi. Wis suara muntek kaya ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Dan wurung srihune gugur dadi mustikane tuban menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipun dangdutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. Nggih. Mangke Srihuning sak rambahan langgam dilajengke pepiling. Pepiling ngaten nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Srihuning mustika tuban labuh tresno lan samaya bati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang brangti Srihuning dalan grahita kanthi tresna kadange pribadi Wiratmaya putrane Ra sira lawe adipati Tuhan Srihuning putrane ngabdi wangsa pati nalikane nguni kabebahing madya langka dobrang tanding lawan minacinggo Nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokuntadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Nggih, bareng monitor. Nggih, monitor live streaming. Niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Nggih. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya.
Kumplek-blek ora sedeng. Sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali. Piyayi-piyayi saged menikmati wayang dari manapun tempat, disambi karo ngono ya iso, disambi karo turu ya iso, disambi karo ning sawah ya iso. Bebas. Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk. Besok bisa. Nggih, sip. Mbak. Tresnane wirat maya Arba.
Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo Mbak Tatin. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah aku nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kan merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih, alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ini ngoten niku. Witeng tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi? Witeng tresen apa? Because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedhak ngene? Jenengan kulino bareng cedhak gowedhi, Pak. rasa dicedhake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae lek aku ki malahan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti mitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Albab Albib. Labib Nur. Jenengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru kuwi bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm, saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Kuwi omong teko ndi-ndi Ya ora. maksudnya Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun, mugi pinter le sekolah. Heeh. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualah. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo kok getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono, ngono ki wis berarti wis saking jontonge, saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki tok iki anu Pak Arbai lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau.
Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggur anu gawe. Sik, aku ora entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu Kenapa? Kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo mosok gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah. Heeh. Ki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto, yaine lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie kok gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Bahasan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Ayo, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne ku. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare dichat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dicet kok raine dicet ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih, wau mung kalih anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocote. Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak, 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne tenan. Lah, kowe rong nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosang ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Yo, ngono kuwi. Oh, sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane bijang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta endan. Nyoh ora. Ya mbok. Kira mau 2 juta. 2 juta denggelmu 500 lho. 500 ya. Ngaji, ro, lu patnya. Kok papat? Piro? 5. Loh, sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumasane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok iki lho. Gonamu mau piro? Nggo pajak ora? 3 apa? 3 juta? Gunaku 300 tenan, aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, 3 lho, 300 pajeke 200. Lah ya wis kompak kok. Sawe aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendrin kowe iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Timbang timbilen. Laris. Yip ora. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndongakne aku. Lah Lah apa? jajal ora tak nehne kowe saka Pak Dasar. Ora mungkin duwite sapa? Pak Dasar. Lah kene ngapa? Nek liwat aku ki mau. Aku liwat kowe rasah dongake. Wah. Mulai nggih tuku panganan muga-muga dadi udun ora. Udun ngare dicetet mari. Sing nyetet aku ya. Mongko nek udun ki biasane nangon konoan ki arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bukesi ya. Oh alah. Bukesi jenengan ki kok ya purun. Sik omonganmu ra pentak kok ya purun. Aku iki lumayan ganteng kaya purun. Lumayan. Iya. Masa ya lumayan. Lah iya ngono kok iso kaya purun. Aku wis serasi karo Bukesi. Serasi piye wong bendina disakiti hatine kok. Bendina dilarani. Ini hanya fragmen. Takonono Bukesi. Bukesi sik. Bukesi Bukesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline lek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Randi bola. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orangnya dilihat kok ngarepan ki ora nesu ketokne ra rasa dibedakake. Ning hati orang itu enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tak empet tak ndem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ora Pak Heru?
Wis tekan ndi lho. Rungokna. Wis ora samongan aneh-aneh, ndan nembang Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Agem bawa mboten, Mak? Oh, langsung mantuk 100 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya dinding ki, Mas. Ah iya. Natjan wujud temong peksi. Lek omongan galak bareng nembang ya halus. Asine ya halus bocah. Aku ki galak karo ora tergantung mungsuhe. Lah aku ya halus kok ya. Masa sih? Loh, ora percaya penontonnya nek dalange alus. Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep iki piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki malian. Wis remuk bengi iki aku ora. Wis. Manuk. Wis aku kudu remuk lho. Wis berat iki. Mas Ujar iki kok iso banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Sakniki. Saiki apa ki Podang Kuning. Lah ya ngruwat ya aja turu ya ana tulise. Akeh men to ayo. Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh. Kaya dene Pak Arba anggene weweh katresnan mujude pagelaran kang menghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan, ayo. Kenapa? Ora ndukung aku Dek. Arep nyalon kok iki ora. Ya, Tin. Iya. Ayo nembang kok yo. Iya. Wes winggen kula Podang jenah Tatin. Kula sawangen ke. Pak dasar iki sampean disuting ngangge HP ke lho. Ajeng ki napa lho Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Nggih sangu bubuk. Ora sesuk iki disetel ning sekolah ning nggen apa ya Videotron ke lho ora. Jujurne karo siswan, inilah sinden favoritku. Alah. Iya. Rada rono men rada ketok karo. Oh nggih, tadi mriki Pak, mengke ketok gedhem Pak. Nano. Iba bunga tiku nyanding bisa